mulai tanya-tanya. Nah ternyata teng mriki wonten pesan. Iya. Nah pramila kula sowan dhateng mriki. Kinten-kinten diterami napa boten? Diterami. Dadi karo basaku iki mau ora kenal. Aduh, nggih meraba-raba. Enten sing kenal, enten sing boten. Berarti ngoko. Nggih. Leres. Ngoko. Halus. Tahu teng riko guyu-guyu tapi aku ora ngerti-arti. Aku jadi gak suka lagi. Kapan kami Enggak suka. Jawa, hilang Jawa. betul saged lah ya. Niki, tapi sing penting panggah Jawa yo. Nggih. Tapi lek dijak omong kaya ngene iki cetha. Nggih. Tapi lek dijak kromo bar. Ambiar. Nggih. Ngeten iki di translate nih. Nggih, nggih. Dibaleni tembung. Nggih. Niku mau kula omong-omongan kali Mas Bowo kali Piantun Putri Sanjang. Mas aku ning kene rasane ora ana gunane. Nyapa? Lah ya ado-ado tekan Banyuwangi rene. Larang regane kak pusanane mari piodalan dijarne turu. Lah terus piye jalukmu? Ini cara tembung kasar. Nggih. Jane pangandikanipun panjenengan nggih alus. Iki wonten jenengan nyuwune kasar ya tak piye. Nggih. Nah, niku Sanjang. Lah mrene gunane njaluke piye? Umpama aku ning kene moro-moro ujug-ujug teko kira-kira sopan ora ya, Mas? Lah ya sopane lha tujuane nyapa? Aku mung pengen cedak kali umat mriki lah jarene mriki dulurku. Lah nggih. Nggih to? Nggih. Ayam meja parweti. Lagu cetasam udara caritanam tu wasudaiwam kutumbakam. Apapun yang terjadi kaya ngapa wujute ning ndiae papan panggonane awake dhewe iki keluarga. Nggih. Wasudewam kutumbakam. Heeh. Mula soal kula dateng mriki ya tekan kula aduh kok kasar temen. Diterami nggih. Nggih. Kasar-kasar rite. Lah ya gara-gara niku kasar tapi ngaluske sembarang. Nggih. Enake sembarang ora ono wiyah kasar, ora dadi sayuran gitu. Nah, mula kasar rite sing penting ejo. Nah pramila maka dari itu waduh mula saka kuwi waduh rasane kok telu. Lah pramila saking menika kula sowan dhateng mriki Bapak Ibu. Mboten ateges ajenge pripun-pripun mboten. Nggih. Tapi kula pengen sowan kula dhateng mriki niku migunani. Nggih. Siji kula saged srampung kalian panjenengan. Lah niku ampun migunani Nggih. kalian kula. Terus panjenengan saged pirsa dhateng kula lan saged lingguh bareng sareng-sareng ngeten iki njur saged sinau sesarengan. Aku ora arep minteri wong aku dhewe gek iso apa kan. Nggih. Lah teng mriki Bapak Ibu kula namung badhe paring panyemangat. Aja cilik ati. Senaosa manggene iki dalane urung ana dalane Korea ya to. Urung ana dalan provinsi. Panjenengan ampun cilik ati. Ajeng kaya ngapa awake dhewe niki ciptane Gusti. ning sorok ning lengo semut. Awake dhewe niku ciptane Gusti. Mula kula badhe ngajeni panjenengan. Pramila saderenge kula lajengaken, kula namung ngaturaken kairingan sagunging pakurmatan kaaturaken dening panjenenganipun Rama Mangku, Rama Pinandita, Rama